Yen pancen anakmu Tejawati kula ki dawuh lanes wana mandra kumara apa sida geger dene iki. Kula pitados. Kyai Togo. Yen Sinuwun Mandura ora kersa mendho. Sagendinge bakal tak ladeni akeh-wani. Sabar. Perempuan pegawan Anoman kepareng sabar. Pripun to? Dikake wong liya apa dikake waris? Rembugan itu pun karo waris lah. Ya terus sing sabar. Matur suwun. Sareng kula sapejagong kaliyan anak kula Dewi Tejawati. Inggih karana saking kathahipun para satriya ingkang kepengin garwa anak kula. Anak kula gadah panyuwun bebana minangka pitukun. Mboten namung